keluar. Alah sakmene ora yo wareg. Mendak gurung wedhus lho. Sapine yo keri wae ya. Tapi ya lho wong urung masak, urung gawe lawuh, ayo urung gawe sarapan. Apa juga ya. Sebenarnya gak bakal lebisin terus. Wah enak lu ini kaya mbuh. Wengi ngobrol ngantek. Cah nglayani. Sarapan. Kok ya wis gawe segor gawe lawuh iki piye? Wedhus. Lawuh koron karo bakal beningan tok iki piye iki? Napa ngarit nang ledeng kono iki? Wong kerjanane masak lho kok isuk ya urung masak. Urung masak lho ya ini. Kuwi menungsane. Rene. Nyapa? Lah kowe kok malah Ya urung lagi sarapan toh? Ya urung masak, wong ulang piye lho wedhuse pateng brengok kok. Wayahe ngarep di anu sarapan sik malah. Lah piye lho? Sarapan sik. Ke sarapan sik ngene iki keluar.